Lho kuwi iki kancaku kok kowe malah nganoni aku iki piye Jajal? Heh? Mulane Enggak bingung lho, wong RT sampai teko RT 15 po 24 iki. Aku saka kuwono iki lho. RT-ne. Nek sampean enggak ngomong. Lah mau repot yo dadi RT lho, Pak. Loh, kabeh kan enek aturane. Iki gawe nganu piro ya? lambo piro ki Pak? Gawene piro, Mbah? Ya 50 apa 100 momongan borongan lho. Wah, kok kondang men iki. Tanggung. Bayuh, Itu iki, Mbak. 100 pirang dino iki kayak kamangka kaya ngene iki. Wis Mbah, aku sing ngerjani wae Mbah, bos iki rasa melu-melu. Oh. 100, Bro. Gawene 200. Jal, apa ora ya kondang. Mangkane kuwi. Yo, halah. Sampean iki digoleki RT-ne iki lho. Dibal tat. Endi? Piye, Pak? Walah. Ning kene to iki, Dok. Gawe apa iki? Gorong-gorong lah piye, Pak? Aku ki goleki sampean nang rono-rono karena alamat sing ning kene iki sampean ki pindah-pindah. Dadi aku susah golek sampean iki. Lah memangnya ngopo lak pindah? Ya masalah iki ya sing repot RT-ne. Nek sampean enggak Lah mau ngomong. repot yo dadi RT lho, Pak. Loh, kabeh kan enek aturane. Lah aturane piye? Ya lek pindah iku ya lapor lah, minimal ngomong lah karo RT. Aku pindah rono Pak saiki atau neng kono ya ngasih tahu RT-ne, Pak aku arep domisili nang kene tulung. Ya ngono kan enek apik bingung kok aku lho golek sampe teko. Ya kan aku padha wae sak desa Kertonadi to, Pak. Ya sak desa, cuman nek arep aku ki lho Apa salah kira-kira? goleki sampe RT 15 iki lho. Ojo nganu kowe ora belani aku kowe. Mumet nang goleki. Kan padha ae. Iki juga mumet. Lho kan aku sak kampung. Ya sak Ora ngomong kan ora salah. Ya sak kampung, cuman lek arep goleki RT ini kan apa kon mubeng sak kampung. Bener. Mungkin. Ya sing penting kan isih ketemu, Jajal. Aku ya pindah-pindah. Ya, sak alhamdulillah kampung. cik ketemu alhamdulillah. Cuman yo ki mau tuk goleki sampe ngah-ngahan aku. Iki mau lho aku leren ning gone bakul soto ini dicolok dikeki soto. Wis saiki ngene, Pak. Aku ya pindah-pindah awakku dhewe, ngopo kadi masalahne? Ya ora masalah, pindah enggak masalah kok golek rezeki kok. Cuman ngomong ngono lho, ngomong karo RT-ne atau neng kono ya. Tapi kan aku ngomong karo RT-ne Mbah Jo. Iya toh, Mbah? Oh, Ngapusi, ku ngapusi. Ya kan ngomong aku arep manggon ning kene, Mbah. Aku lho sampai kewesel kayak mau diceluk wong dodol soto ya. Pak, sampean nek menggah-menggah ndi? Golek iki lho. Jenenge iki lho manggone ning endi? Digekne soto lho aku. Wah, aku yo matur nuwun aku ora ndek duit tok gekne es barang. lho Pak. Anu wong iki golek. Lho kuwi iki kancaku kok kowe malah nganoni aku iki piye, Jajal? Heh? Mulane nek arep pindah ngono apa-apa lapor karo RT-ne. Aja disepelekake RT. Nyepeleke RT nek kaya ngono. Nek arep pindah aku kudu ngomong karo RT. Ya tapi kan kula sak kampung ijikan, Mbah, ngono lho. Ya walaupun sak kampung kan RT, lain RK. Mosok salah? Ya salah sampean. Bingung iki. Ya apa abote nek sampean iki misale arep domisili ning kono ngomong, "Pak, aku arep manggon ning kono, Pak." Lah teko kono juga ngomong karo RT-ne, "Pak, aku sementara iki arep manggon ning kene." Kan apik. Ya bener kuwi. Nah, aku enggak bingung lho, wong RT sampai teko RT 15 po 24 iki. Aku saka kuwono iki lho. Kau wesel dihampir nih. Tapi kan bojone aku sapa kok mau sing ngapain aku di sak kampung, Pak. Ngono lho. Harus pelaturan prosedur. pelaturannya dienggo. Ngono ya. Pindah harus lapor RT. Arep enek duwe gawe ya lapor RT.
opo wae lapor RT aja disepelekake RT ngono lho. Nek cik ngenggo RT. Ya wis Ah. ngene ya Pak ya iki sepurone wae ya memang aku ora pamitan sampeyan sing selaku RT ku aku manggon awal biyen yo. Nek karo sampeyan ya aku njaluk sepuro ya Mbah ya. Ya wis, amit ya wis iki sebenarnya neng apa lho Pak? Arep oleh bantuan apa piye? Arep oleh bantuan atau enggak yang jelas itu laporan itu perlu, Penting. penting. Oh, iya ya Pak. Atau memang nek lapor iku yo utamane yo nek arep manggon neng wilayah wong yo permisi. Nek arep lunga kok Oh, dadi iki tempat ora perkara tinggal. oleh bantuan toh? ya Oh, bukannya lah, hanya dadi masih oleh bantuan. bantuan. Bantuane sampean ki. Oh, Rungokno Pak RT Slamet tuwek-tuwek iki wah jauh Ulet iki. iki RT to Pak? Yo, Oh, lah tiwas aku melu kerja kene. makane aja disepelekne tuwek-tuwek iki atos iki ulet iki. Ya wis Pak, aku tak bali ya Pak ya. Arep kerja apa ora? Nek ora tak Bali nek wae. ora aku sing kerja Bali wae. iki, aku lebih butuh duit.